Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Hijri Makkiyatun Tis'atun wa Tis'una ayat. Utai surat Hijri Makkiyatun bangsa surat sing diturunkan ing Mekah Tis'atun yaiku 9 wa Tis'una ayat lan 90 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Ra. Tilka ayatul kitab wa Qur'anil mubin. Rubama yawaddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Zarhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amalu fasawfa ya'lamun. Wa ma ahlakna min qaryatin illa walaha kitabun ma'lum. Alif Lam Ra. Allah wa'alamu dat sing wis pirsa, dat sing pirsa bimuradihi lan perkara sing dikersakno Allah. Tidak kelan kono alif lam ra. Tilka hadil ayatu tegese utawi ikilah pira-pira ayat tanda-tanda kebesarane Allah. Utawa ayat-ayat sing diturunno Allah iku ayatul kitab, iku tanda-tandane kitab atau ayat-ayat sing diterangno kitab. Ayat Qur'an tegese ayat-ayat Qur'an. Wal idhofatu ta'idhofa bi makna min kan maknane min. Wa Qur'anil mubin lan Qur'an mubin kang jelasno. Maknane mudhirin tegese barang sing jelasno lil hakim maring barang hak. Dijelasno minal batili saking barang batil atau terpisah saking barang batil. Utai dawa wa Qur'anil mubin wa atfun ku ataf bi ziyadati sifatin lan nambahi sifat. Rubama yawaddu kira amasyurae tambah tasdid. Rubama yawaddu terkadang seneng. Utai rubama bitasdid lan tasdid. Rubama wa tasdid lan tasdid. Rubama kira amasyurae rubama. Rubama yawaddu terkadang angen-angen utawa seneng. Ya taman la tegese angen-angen sapa alladzina kafaru. Sapa wong sing kafir. Yaumul kiamat ing dalam dina kiamat kita ayanu nalikane wis subhanallah. Nalikane wis buktekno sapa alladzina kafaru, wis nyekseni sapa alladzina kafaru, halahum ing kaadaane alladzina kafaru. Dekne wis roh nasibe wakal muslimin lan ing kaadaane wong Islam kabeh. Wong kafir sausé roh kaadaane ning akhirat dibanding kaadaane wong Islam iku arep-arep laukan diparil diandekan. Laukan andekan ana sapa kufar to diparil ana sapa kufar muslimin iku Islam kabeh. Waruba teruba taksiri krana makna taksir. Fa innahu mongko sak temne kelakuan yak suruh dadi akeh mendung saking kufar apa tamani dalika arep-arep mengkono-mengkono anane dadi Islam. Wa qila lan diucapno teruba taklili krana makna taklil makna nyideno. Fa innal ahwala mongko sak temne prahara kiamat utawa gunjang-ganjine kiamat kutub hisuhum. Iku ngagetno apa kiamat ing kufar. Fala yufiku namung ora waras sapa kufar. To fala yafiku nang sami yufiku nang yafiku namung ora waras sapa kufar. Hatta tamanno ora padha sadar sapa kufar, ora padha waras sapa kufar. Hatta tamanno sing ora waras sapa kufar dalika ing kono-kono kabeh. Illa fi ahyain kecuali dalam beberapa waktu qalilaten kang sithik. Zarhum yaqulu wa yatamatta'u. Zar ninggalno sira Muhammad, ngembarno sira Muhammad. Cara Jawa aja gubris sira, aja peduli sira ing kufar. Utruk tegese ninggalno sira al-kufar ing kufar yang Muhammad di Muhammad. Wong kafir ku barno kabeh akulo ingkang padha mangan sapa kufar. Wis domongan-mangan lah wae taman lan padha seneng-seneng sapa kufar. Di dunia lan bagian dunyane kufar. Wa yulhihimul amal, wa yulhilan nganggurno atau nyibukno him ing kufar. Yusghilu gum tegese nyibukno gum ing kufar apa alamano panganan. Angan-angan ditulis umri kelawan gawani umur wagari lan yane turis umri. Mereka tersibukkan karena fantasi dunianya aning imani ngalahno sange iman. Fato kaya lamuna mongko bakal mesti sapa kufar akibat amri ming akibat pilihane kufar to ing akibat perkarane kufar. Wa hadza utawi kila dawu zarhum yaqulu wa yatamatta'u. Kanjeng Nabi kon ngembarno iku mansukun. Iku qoblal amri iku sedurunge den perintah. Sedurunge den perintah bil kita iklan perang.
Wa ma anlakna lan orang rusak sapa ingsun ing qaryatin ing siji des penduduk utawi ini dari jatun dari gauri sing kersane sapa angga sapa penghuni qarya. Ila wala kecuali ku tetep kedue qarya kita utawi wis ana batas ajalun wis batas maklumun kang den tentono. Maksudun ning singkan den pasjakno likasira kira krana musak ning qarya. Mata sikora bakal iso disi sapa min umatin sapa wong pribadi maupun wong akeh adalah ing batas adale umat utawa min dari zaida wa ma ta'siruna lan ora iso padha ngakirna sapa umat ya tak perlu nanti kecewa dadi akhir sapa umat asu saking ikilah ajal wa qalu lan komentar sapa kafir Mekah kufaru maka teteke kafir Mekah ngomong di Nabi mari kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam oleh usul ya ibadati nuzila alaihi dzikru ya ibadati eling-eling wong nuzila ingkang den turunna alaihi ngatasi lagi apa dzikru apa Quran de wong sing ngeklaim nak dirinya itu dituruni Quran atau wahyu Quran itu kese Quran fi za'mihi ing dalam penyangkaane lagi utawi sira Muhammad jare wong kafir-kafir Mekah inna kata temne sira Muhammad iku la majnun iki kene wong sing edan lauma tatina mbok yo nekakno sira Muhammad nek kita bil malaikati kelawan bawa malaikat in kun talamun ana sira naso didina setengah wong sing bener kabeh fi kaulika ing dalam pengucap sira annaka nabiyyun sak temne sira Muhammad nabi wa anna hadzal qur'ana lan sak temne iki Qur'an min indillahi ta'ala sang kersane Allah taala. Kala dawa sapa apa manunzilul malaikata illa bil haqq. Sebagian qiraah ma tanazzalul malaikatu illa bil haqq. Manunzilu kala waca sing qiraah masyhur rene. Manunzilu ora nurono ingsun. Ingsun ra nurono al malaikata ing malaikat, ingsun ra nurono illa bil haqqi kecuali nggawa kebenaran. Sebagian qiraah ma tanazzalu ora turun sapa al malaikatu malaikat illa bil haqqi kecuali lan nggawa kebenaran. Di kira niki kados kira tanah jalul malaikat wa buang tak. Fi tetap ing dalam tanah jalul khasbu ihdata ayu ta'i buang salah sini tahu. Ma tanah jalul turun sapa al malaikat manu nazilul malaikata illa bil haqqi kecuali lan go hak ail adabi tegese go siksa. Wa ma kan lan ora ana sapa kufar dan nalikane mengkono esina nuzulil malaikat tegese nalikane turune malaikat bil adabi lan siksa. Orang itu munduri aku den tunda kabeh, muakhori nang kese den tunda kabeh. Inna nahnu nazzalna dzikra. Inna ta temen ingsun Allah takidun utahe nahnu ya ingsun takidun iku dadi tauhid. Lismi inna maring isime inna au fasun utawa utahe nahnu domir fasal. Au fasun utawa utahe nahnu domir fasal. Nazzalna itu nurono kita, ingsun nurono Al-Qur'an ing Qur'an. Az-dzikra ing dzikir, maknane Al-Qur'an tegese ing Qur'an. Wa inna lan sak temne ingsun awala kemarin Quran iku hafizuna iku diktine jaga kabeh. Jaga minat tabdili sangking den rubahe Quran wa tahrifi lan nggih tegese dirubah tambi di napa di ora arep ta dirubah. Wa ziyadati lan den ditambahi huruf utawi huruf. Wa nafsi lan den kurangi. Walaupun arsalan teman-teman ngutus ingsun ing kopi kang sedurunge sira Muhammad rusulan ing pira-pira utusan fi syia'il awalina ing dalem sejenis kelompok-kelompok sing akeh sirokil awaline tegese firqah-firqah kelompok sing akeh wa ma yati imlan ora teko ing ngakeh maka ana yati sapa min rasulin sapa rasul sapa wae ila kan kecuali ana sapa kufar bihi kan rasul biasa diuna ngenyek kabeh kastija kaum ika kaya jeneng ngenyek kaum sira bika lan sira wa hadza utawi iki kota silata teng adem-adem utawa jeneng lagu maring kanjeng Nabi wa hadza utawi iki bahwa setiap rasul duwe nasib didustakan kaumnya, itu tak lihat, itu ngarem-ngarem, atau nyeneng-nyeneng Nabi, mari ganti Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kadali kakak mengkono-mengkono kabeh nasluku, ngambah no ingsun, utawa gawe ingsun ru ing ikilah dalik, misla idkholina. Tegese sepadane nglebokno ingsun atadbi ba ing gorono fi qulubi ulaika ing dalem atine mengkono-mengkono kufar. Lukti rumah orang sun duwe takdir fi qulubil mujrimin ing dalam ati-atine pira-pira sing tukang dosa. Kufari maka ta tegese pira-pira kafir Mekah. Layu nino ora padha iman sapa kafir Mekah bi iklan kanjeng Nabi ibn Nabi tegese iklan kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tawakat salat kali teman-teman wis kliwat apa sunnatul awalina apa sunnah wong sing dhisik. Sunnatul wa tegese sunnah Allah taala fi min dalem awalin.
minta dibihim yaitu saking nyeksa kufar tidak dibihim sebab oleh mendustakan kufar ambia ing pira-pira nabine kufar wa ula te mengkono-kono kafir mengkari musuh padani kufar-kufar sing awalin walau fatakna diparing buka sapa ingsun alih ing ngatasi kufar baban ing siji pintu minas sama sanging langit fadzallu mongko padha dadi sapa kufar ing dalem bab fil bab iku ya rujuna iku iso munggah sapa kufar ya saduna tegese munggah sapa kufar lakon yukti ngucap sapa kufar inna masukirat angin sini den sihir sudah tegese den tutup-tutupi apa aksara nabira-bira peninggalan kita karena lu kali kita iku kaum masuruna ingkang den sihir kabeh yo kaya lu tegese den khayal ilaina marang kita padha mengkono-mengkono napa niki jenenge fatul bab minas sama bahwa langit kesane terbuka itu bukan krana mukjizat tapi krana sihir niku dari tiang-tiang kafir. Ini kalau terang niki mungkin pun nami kau tenen awak itu suara kalau terang sih sing menyangkut apa awak itu suara. Kasus mulai Yasin Toha terus Alif Lam Mim sampai Alif Lam Ra. Niku disebut awak itu suara. Muka ulumul Quran disebut awak itu suara. Nah itu termasuk misterinya Quran itu banyak dimulai dengan huruf hijaiyah, dengan huruf apa? Hijaiyah yang tanpa makna. Yang tanpa nopo mana. Nah itu ulama-ulama itu rata-rata memilih nafsiri Allahu a'lamu bi muradi bidzalik. Pokoknya Allah piyambak sing besok. Sehingga terus menjadikan orang-orang yang model intelektual kampus itu menyoal karena ulama-ulama dulu dianggap malas berpikir. Oh gawani nebak, gawani nopo. Akhirnya sing nekat iki kata, sing wani nafsiri nopo? Alif lam mim alif lam ra. Macam-macam nasi dukun itu nebak-nebak alifku singkatan nopo lam singkatan nopo terus roh singkatan nopo terus jadi jimat jadi nopo raja jadi itu tenang ya kadang yang mati tenang semua ngelolok di Quran itu ya ngawur tenang tapi ya mau sanat ya ngawur tapi maksudnya sangat ngawur Nah, tapi perlu saya ingatkan ya, untuk lafaz-lafaz yang sudah istimal ini ruang tenan. Untuk lafaz-lafaz yang sudah istimal dan didukung oleh siyaqul kalam. Kalau balik di Malay. Untuk lafaz-lafaz yang sudah istimal, sudah jamak digunakan dan didukung oleh siyaqul kalam, runtutan cerita itu sebetulnya bisa ditebak maknanya dan pasti benar. Misalnya Toha itu tetap ulama-ulama niku muni Allahu a'lamu bi muradihi tidak. Tapi sebenarnya bisa ditebak Toha itu maknanya pasti ya Muhammad. Ya pasti nopo? Ya Muhammad. Karena secara istimali orang-orang Arab sampai kita pun nih sholatu wa salamu ala Toha nopo? Jadi sebetulnya bisa ditebak Toha ya Muhammad. Apalagi siapun kalamnya menopang ma anzalna alaikal qur'ana nopo litas. Berarti misalnya di mana ini kan Toha Muhammad aku rak nurono Quran ning kowe Muhammad litas kok supaya kowe celaka. Berarti Toha ya nopo Muhammad begitu juga Yasin. Yasin itu meskipun di kitab-kitab diterangkan Allah a'lamu bi muradi bidzalik Allah yang batin berito itu tetap bisa ditebak Yasin pasti kanjeng Nabi. Ya karena kita sudah istimali ala Yasin tapi bila tanya sholatu wa salamu ala yasin tapi bila apalagi ditopang wal Qur'anil Hakim innaka ya Muhammad laminal mursalin jadi bisa ditebak. Ya tapi sing mari posting kan misalnya kados lafaz-lafaz sing tebakane ya ora kena. Wah terus akhirnya kita dijimat terus hamim ain musim kok niku teng raja-raja sekarang raja-raja. Mulai nunggu anak kiai, jadi kita mulai kita pelajari Ibu Rohmah, Aufak, yang nanti tak belajar di kafe. Karena saya katanya gak pantas dukun, saya jadi ulama. Jadi sebetulnya kita pulau paham, kalau menuju Ibu Rohmah, Aufak, nggak paham. Pulau biar aja gitu. Karena orang alim kan gak perlu dukun. Jadi akhirnya saya tinggalkan itu, tapi nak terima iso gitu. Jadi itu memang ini perlu diketahui. Jadi awak ilmu suwar untuk yang istimali kados Toha kados Yasin itu sebenarnya banyak ulama yang berani nopo jadi itu sah karena didukung siyaqul. Lah yang tidak didukung siyaqul kalam kados alif lam mim kados alif lam ra itu rata-rata ulama sebut dianggap
misteri Tuhan. Dia dianggap apa? Misteri Tuhan. Sama tidak usah terjebak sama ulama-ulama kasus Imam Fakhrul Razi dan banyak ulama yang nekat, yang berani nebak-nebak maknanya. Sebab itu kritik terhadap tafsir Imam Razi ini mungkin di sini banyak yang biasa mengkaji tafsir. Tafsir papan atas itu kan urutannya itu Imam Tobari. Jadi tafsir itu ada klasmennya. Tobaqatul Tafsir itu kalau dalam ilmu tafsir yang papan atas itu Imam Tobari. Setelah itu di bawah itu ada ulama-ulama termasuk nanti di klasmennya ada Imam Suyuti. Di antara ulama tafsir yang populer itu Imam Fakhrul Razi itu populer sekali, terutama di kalangan kampus. Semua itu nekat tenan seneng Imam Fakhrul. Wah, ayat apa itu nafsirin. Ya awur-awuran kita pun berjilid-jilid. Imam Suyuti tolong juz mau ditafsiri sak jilid, Imam Fakhrul Razi berjilid-jilid. Tapi justru karena banyaknya tafsirnya beliau itu dikritik oleh pakar-pakar tafsir, oleh ulama tafsir. Idza qara'ta kitabahu lam tajid tafsiran bil Qur'an wal kitab yang nabi. Kena maca tafsir Fakhrul Razi ora ono tafsir Qur'an. Ku pendapat ini dikibarno pas tafsir Qur'an. Juga ada pengajian, balik kira ngali ora pengajian, guyone dene dibarno pengajian. Jadi orang tanggung melek itu. Iku ora pengajian tapi guyone dene dibarno pengajian. Jadi rong jam mungkin jalan ilmu 10 menit kok. Berwe bukuyon kok cerita bidang pejabat, cerita makan enak, cerita numpak besar, iki merot Isra Mi'raj atau cerita awake dhewe. Ya kayak begitu, nasibnya Imam Fakhrul Razi itu kayak begitu. Beliau menulis tafsir berjilid-jilid, tapi oleh para kritikusnya dikritik. Idza qara'ta kitabahu lam tajid tafsiran lil Qur'an walakin ra'yan lah. Kamu kalau baca kitabnya Imam Razi itu tidak ada di situ tafsir Quran, tapi pendapat dia yang dibarengkan saat menafsirkan. Memang nekat tenan. Wah, coba itu tafsir. Wes pol negatif. Ya tapi gunanya ya banyak. Sehingga ayat-ayat yang sulit, ini rawa artinya. Termasuk misteri-misteri sekelenek-kelenek berroh. Hampir ditakoki ora tanggung jawab, ini dhewe ra pati roh. Nah ini perlu kalau terangkan ya, karena saya yakinnya jarang orang yang membidangi ilmu tafsir Quran yang dari kalangan wong kuno sekolah pondok-pondok salah. Mungkin kalau dokter tafsir atau akademisi tafsir banyak mengkaji. Sebab niku saya ungkapkan, saya akan nolong dengan cara menafsirkan Quran ini. Karena ini nanti ada kaitannya dengan inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidz. Begini ini khusus masalah ulumul Quran. Tafsir itu kan mengandung misteri. Misteri itu juga kadang orang didikte oleh hukum adat, oleh hukum apa? Misalnya begini. Perempuan itu wajib menutupi auratnya. Terus orang berpikir, makna aurat itu apa? Sesuatu yang menimbulkan syahwat, yang menimbulkan birahi. Karena aurat sesuatu yang menimbulkan syahwat dan birahi, orang-orang Syafi'iyah termasuk kita sebetulnya berpendapat semua jasadnya perempuan itu aurat. Ya, dan terkecuali wajah dan epek-epek saat sholat. Kalau di luar sholat semuanya tetap nopo. Dia lucu lah main. Akhirnya wong terus cadaran. Walawalnya mah cadaran dicurigai nopo. Dari orang Australia kenapa orang Islam cadaran? Ya karena gudikan. Semua Islam nanya kenapa orang Australia itu juga mereka ngirit pakaian. Jadi cukup padoan cekak ngirit nopo pakaian sehingga dana bisa dihemat. Orang Islam kira-kira mereka warukan itu sarungan, ketunan, kadang cobaan. Itu nggak besar, serban itu boros. Malah nih ratu ke, sementara barat cukup padoan nopo. Orang cangkem itu udah cangkem lain, lah menurut cangkem. Tapi jarang barat orang Islam itu berukut, mereka nutupi nopo. Orang barat tidak. Sehingga mazhab Syafi'i itu juga Maliki juga Hambali mengatakan semua jasadnya perempuan itu aurat. Kecuali wajah dan epek-epek telapak tangan itu saja kecuali di dalam sholat. Di luar sholat semuanya. Untung ada seorang imam namanya Abu Hanifah balik tetap wajah itu gaul. Wajah itu betul apa? Dan orang Syafi'i seluruh Indonesia dalam aurat mengikuti mazhab itu Abu Hanifah. Mbok mergo untung, mbok mergo piye ya ora cocok. Mergo iso didel. Nah,
Perbedaan mazhab kini itu berangkat dari ayat wala yubdina zinatahunna illa ma dzahara minha. Wong wedok iku ora oleh ketokno pakaian kecuali sing wis padung pantes ketok. Jelas wong sepakat masalah alat kelamin ora pantes napa ketok. Nah, kita ini punya nasib yang sedikit baik. Ulama Indonesia niku sejarahnya kok India, kalau balik. Wong India, Islam Punjab, Gujarat, iku terus pindah teng Aceh. Katut babunan Aceh terus hasil roba rabi, hasil jadi kita niki. Mane raine kita ora jelas India yo ono, Cina yo ono. PCE anu trai Cina. Pintere juga kaya ibu-ibu kok napa? India. Ane banyak habib pinter juga kok ibu-ibu napa? India. Lha pancen tenan. Mbak-mbake napa? Orang India itu akidahnya Ahlussunnah wal Jamaah fanatik. Tapi nak orang tidak fanatik. Nak do film-film India itu kawinnya di masjid. Ya diwacana khutbahnya ya wabar. Tapi auratnya juga takok. Di jilbaban tapi wetenge ke. Kalau sini bukan jilbaban itu diraya. Orang perintah kon jilbabi weteng. Dari India itu jilbaban tapi wetenge apa? Ya aneh. India itu apa? Niki terus kelihatan. Kiai Indonesia rata-rata sanad ilmiahnya dari India. Sehingga Kiai Indonesia khususlah nak orang tidak fanatik. Sehingga bunyai-bunyailah cara berbagian ya kayak itu. Anak-anaknya Kiai ya kayak itu. Beda dengan Syiah dan Wahabi. Syiah itu notabene akidahnya dianggap salah karena misalnya soal. Tapi wong sairan mbok ra salat lah. Itu masalah pakaian bro. Indonesia boten. Artis-artis nih. Krisdayanti nopo Dewi Persik. Lah di sini janten. Tapi pakaian udah buat apa? Wong kula nu sanate mutas. Niku Krisdayanti nak umroh. Niku nak nangis sing ngancani niku santri kula sing bina nak dene umroh niku. Lho kula ora jare. Lha kok wong sing bature nak umroh kula sing mari donga niku. Niku ahli sunnah. Oh, patut dibayari maklar ya. Memang ahli sunnah. Artis-artis itu Islam ahli sunnah apa sih? Ahli sunnah. Tapi nak aurat loh, kalau sampean bangga artis-artis ahli sunnah, apa sampean berani bahwa aurat kayak itu ya model ahli sunnah? Berani sampean darani pakaian kayak gitu itu pakaian gaya ahli? Kan tidak berani kan? Nah, Abu Hanifah sajalah ulama yang agak ringan, dia niku wajah nih boleh dibuka. Gara-gara ayatnya kita mau ngeten toh. Orang-orang mukmin dan mukminat yakul li azwajika wa banatika. Itu disuruh begitu. Sebagian ayat ada istisna satu, yaitu illa ma zahara minha wal yadribna bi umurihinna ala juyubi. Nah, istisnanya itu hanya satu. Sebagian ulama darani satu itu ya wajar. Karena terusannya ayat itu sebagian ngeten. Dzalika adna ayyurafna fala yu'zay. Aurat itu dibuka hanya wajah. Dengan wajah itu kelihatan, diharapkan tetap bisa dikenal. Iki ruwana tenan. Imam Syafi'i darani ngeten, karena amat itu tidak harus nutupi aurat, karena auratnya amat itu kayak lelaki. Iki ruwana tenan. Berarti anggere wong kok pakaian brukut, berarti wong merdeka. Nah, wong merdeka ora oleh diganggu. Abu Hanifah boten, wajah itu harus dibuka karena supaya bisa dikenali. Ini jenenge si A, si B, si C dan sebagainya. Ini rumah tenan. Lah asbabun nuzul ayat hijab nggih lucu, malah niku londaran pangeran nggih seni. Kanjeng Nabi itu gak di WC, angger butuh teng Thailand niku teng kebon teng guri. Walhasil ayat hijab turun, Kanjeng Nabi digawe jenis sauda. Sauda ku cendek gembrot bunder. Dan saudara bojone Nabi paling tua, gembrot, bunder. Niku delalah beliau itu wong pertama sing meraktekno hijab. Bareng dene meraktekno hijab mergo ngliwati wong lanang-lanang sahabat ning masjid mergo dene ape teng WC, sarone teng WC, Sayyidina Umar guyu ngakak-ngakak. Lah iya dah, wong kowe wong bunder, kok kemulane kaya apa tetep ketara nek kowe iku tau. Sahabat di wedi-wedi wong umul mukminin digojol apa-apa. Lakot alim tu innaki la tau. Wis sabuk tutupi piye budurem tetep kowe ketara napa? Batik cerita wis.
Akhirnya Saudah matur kanjeng Nabi, ya Rasulullah, Umar iki oleh kurang ajar. Aku meratek tenan ayat hijab tapi dianggap nutupi bunder. Jadi bodoh sekarang ya kayak ternyata orang sekarang kayak Sayyidina Umar. Nganggo cadar krono syariat Nabi. Engko nang dianggap nutupi kubule. Ayo ora ono bare, nutupi ora ayu. Lalu kalau setuju mazhab Abu Hanifah. Karena mazhab kayak Imam Syafi'i yang terlalu ekstrim di aurat itu bisa diakali. Lalu di konco kata sing mondok teng Mekah teng Arab, wong Arab yo nakal-nakal. Lanang wedok jibaban kabeh, cadaran kabeh. Padahal hakikate lanang wedok. Gandengan lebu mobil limusin damai. Polisi ora roh wong dianggap padha wedok. Jadi jare sapa? Syariat Islam gak kena diakali. Wong bedik maling tetep pinter. Jadi lanang wedok nganggo jilbab nganggo cadar. Polisi yang ngebarno dianggap dua perempuan aja. Jalan. Iku damai mlebu kamar. Piye? Paham? Kadang ngono sing bantah. Lho Gus mosok ora ketara mlakune. Wong sugih nak mlaku mau 5 meter, omahe gedung mlebu 5 meter. Wah numpak mobil, bariku mlebu hotel ning lobi. Wong melarat tapi mlakune suwe ben nyetop bis. Paham niki kalau cerita ilmiah. Sebab itu masalah zalika adna ayu arafna fala yusir. Pakaian-pakaian minimal dalam urusan aurat itu yang penting iso tetap dikenali. Abu Hanifah darani minimal orang dikenali tentu syaratnya wajahnya harus terbuka sehingga diikutilah mazhab Hanafi teng Indonesia. Sebab itu kiai-kiai Indonesia meskipun putri-putri ini wajahnya tetap nopo kelihatan. Ya mungkin itu berangkat dari sebuah penaf. Tapi tetap nak mazhab Imam Syafi'i ya Mbak. Sebetulnya yang kita ikuti mazhab Imam Syafi'i itu ya cadar. Sekolah wali zaman saat ini sudah poten. Jenggotan dicurigai ekstremis, cadaran dicurigai apa? Ekstremis. Ya mungkin semua ngeten itu semua repot namun. Atau curiganya Sidina Umar cadaran dianggap menutupi bunder. Sahabat itu kacau tenan mau atau garwane Nabi di komentari. Tapi itu ya alami saja, ya memang asing. Sebelum itu kan belum ada ayat hijab. Jika pas praktekno dianggap menutupi apa? Bon niku dadi jenengan sing ngertos. Dadi masalah awak itu suwar kados Yasin, kados Toha yang ada istikmalinya dalam bahasa Arab dan sudah digunakan itu bisa ditebak maknanya Yasin ya Muhammad, Toha genapa ya Muhammad. Karena jelas-jelas secara istimali ala Yasin Habibillah, ala Toha napa Rasulillah. Tapi untuk yang kayak Hamim, kayak Ain, Sin, Qaf dan sebagainya itu tentu kita tidak pernah tahu. Memang ada ulama-ulama tertentu yang nekat, tapi nanti kasusnya kamu akan dikomentari kalau kamu baca tafsirnya Imam Razi ada semua pendapat dia, tapi malah tidak ada tafsir. Paham ya? Ini kalau terangkan sekilas tentang awal itu suara. Pertama ini ayat yang paling populer banyak nyangkut inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidz. Ini perlu kalau terangkan. Semua lafaz zikir di Quran dalam kitab Itqan itu maknanya itu Quran, bukan zikir eling Allah itu tidak, tapi maknanya apa? Quran. Sehingga ijma'nya ulama inna nahnu nazzalna dzikra, adzikra itu maknanya apa? Quran. Aku iku nurono Quran, ngendikane pangeran. Lan aku juga dari pangeran sing jaga napa? Jaga Quran itu dalam ilmu tilawah, ilmu bacaan, tentu terhitung jangan sampai Quran itu dibaca secara salah. Kalau dalam ilmu tulisan jangan sampai ada penambahan huruf yang tidak termasuk bagian dari Quran. Paham ya? Ya itu saja. Hukum dasarnya kalau tilawah jangan ada bacaan yang menambahi Quran, ya. Kalau penulisan jangan ada huruf yang menambahi Quran. Itu hukum dasar menjaga. Ini ruang tenan. Ya sudah itu jalan normal. Ketika era Sayyidina Utsman jadi khalifah, ini ruang tenan deh. Utsman jadi nopo khalifah. Itu orang-orang Uzbek, orang Bukhara yang daerahnya Imam Bukhari sekarang, Imam Bukhari yang ngarang Bukhari itu. Itu lahjahnya, ilatnya mereka itu tidak terbiasa dengan bahasa Arab. Jika misalnya dia ngaji sama gurunya ya, alhamdulillahi rabbil ngalamin.
Tentu karena bacanya Al-Kamdu yang muridnya nulis dengan kaf. Al-Kamdu pakai nopo? Kaf. Lah nanti misalnya orang yang ilat elek walat tolin yang muridnya nulisnya pakai kom. Jadi pusing. Sehingga ya akhirnya bantah-bantahan nanti tukaran meg bacok-bacokan karena nulis Alhamdu misalnya pakai nopo? Kaf. Karena makhraj dalnya sidah tidaknya tidak jelas, nulis dal kadang dal. Kata seorang baca alhamdulillahi mirip nopo? Dal. Nah, karena rawan suara ini menggantikan huruf, misalnya alhamdu ditulis pakai nopo? Kaf. Alhamdu dalnya ditulis pakai nopo? Dal. Lahjah. Niku terus Hudzaifah Al-Yaman niki sing pemerhati Quran tulis tenane. Hudzaifah sinten? Al-Yaman. Hudzaifah Al-Yaman itu seorang sahabat yang spesialis mengantisipasi fitnah fil Islam. Jadi beliau itu sahibu sirri Rasulillah. Orang yang memang mendapat gelar sing tukang jogo rahasiane sinten Kanjeng Nabi. Abu Bakar dianggap sukses jadi khalifah karena bisa menertibkan Islam sausé wafate Rasulullah. Umar dianggap khalifah sing sukses mergo bisa menata keadilan. Lah lucunya para sejarawan, terutama tiang-tiang kampus, biasanya sahabat paling dikritik Utsman. Mergo ora becus mimpin negara. Memang faktanya iya. Mungkin Sayyidina Utsman cara sakniki mirip kula wonten niku, mboten iso roh donya ora iso. Kula niki kiai kan donya ora. Nanti kesel ditakoki, Gus, pondoke kapan jenengan dibangun? Ora kepen bangun pondok. Mau kepen nata wong Islam, pondok ora bangun. Wong iki gak kepengen pondok Etika, ora kepengen dadi ya kena ora kepengen. Goblok kamu ora kepengen. Ya sudah begitu. Sayyidina Utsman kenapa tidak memimpin negara? Itu asal usulnya. Hudzaifah Al-Yaman memberi saran beliau, ya Amirul Mukminin, adrikil ummat qabla ayyakhtalifu istilafal yahud wan nasor. Umat ini harus kamu selamatkan sebelum mereka khilaf dalam kitab suci mereka. Koyok khilafe wong Yahudi Nasrani. Sayyidina Umar sok sontak sok. Cara sakniki niku sok tenan. Waduh, Om Nasrani nganti jadi aliran sing macam-macam. Iku gara-gara penulisan Injil versine macam. Kaya apa Islam nak ngalami penulisan Quran versine napa? Macam. Semenjak itu si Sayyidina Utsman gak mikir negara blas. Wong sing hafal Quran, sing ahli penulisan Quran dikumpulno. Ini yang paling populer Zaid bin Sabit yang mengetuai tim penulisan sinten Zaid bin Sabit. Kemudian dibantu Ubay bin Ka'ab. Orang yang paling banyak hafalannya itu Ubay bin Ka'ab. Paling banyak hafalannya tentang nopo. Karena saat itu Abdul bin Mas'ud tidak ikut karena beliau digo pembanding. Jordan ini tidak nopo. Pembanding itu karena Abdul Mas'ud sudah punya dokumen nopo mus. Akhirnya si Umar fokus mengetuai dipimpin dewe carane menulis ulang Quran. Karena Quran itu hanya dihafal oleh banyak sahabat. Misalnya kayak Mustafa hafal Baqarah, Rukin hafal Jisama, sing liyane hafal surat Taubat. Niku dikombinasikeun diurutkan ulang. Dengan standar yang dipandu Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu. Karena pemarkasa ini adalah Sayyidina Utsman, kemudian era itu semenjak sekarang sampai sekarang disebut Rasul Utsman. Ya, disebut Rasul Utsman. Ini keruang tenang. Sehingga kalau menyangkut Rasul Utsman itu sejarahnya memang dimulai dengan Sayyidina Utsman. Lah saking sibuke nulis Quran pemerintahane Kocar Kacir termasuk beliau tidak koordinasi dengan intelijen bahwa akan ada kudeta. Akhirnya beliau dikudeta nganti mati terbunuh. Lalu itu sing kula Harun Awataren ketika beliau nulis Quran masih rapat tentang Quran. Ya beliau nulis saja Quran. Ketika para pendemo itu sudah di luar istana, itu yang di dalam termasuk ada Abu Hurairah sama Said Hasan. Jadi saat itu Said Hasan anaknya Sayyidina Ali sudah besar. Sinten Hasan sama Abu Hurairah yang di dalam. Terus ada beberapa sahabat. Contohnya ada pas pampres itu pasukan pengawal presiden itu ada sekitar kalau dalam tarikh itu ada sekitar 6.000. Pemberontaknya itu ya sekitar 3.000 4.000. Makanya kata Abu Hurairah, ya Utsman, ya Amirul Mukminin, kalau engkau mau, kita perang masih menang. Said Hasan juga usul gitu, ya Amirul Mukminin, kalau engkau perintahkan, kita akan bertaruh nyawa demi engkau. Terus kata Sayyidina Utsman, enggak, gitu. Saya
sudah dibisiki Rasulullah bahwa saya ini pecinta Quran dan saya akan mati saat baca Quran. Dan saya yakin fenomena ini atau kejadian ini itu sudah garis yang digariskan Allah Subhanahu wa taala. Jadi Sayyidina Umar tenang mawon. Jadi dulu enggak ada dalam tarikh sahabat itu takut napa mati. Ya jadi buat enten sejarah sahabat itu takut napa. Lalu Sayyidina Umar tenang mawon. Ayo terus nong musyawarah Quran. Jadi ya tetap aja musyawarah Quran. Sampai ketika beliau dipenggal kepalanya oleh demonstran itu pas mau Quran. Ini sampai benar sejarah. Sehingga bercak darahnya Sayyidina Utsman itu berjajaran di mushaf. Jadi abang itu simbol kesalahan. Wong abangan maknanya wong salah. Tapi semua tradisi sahabat sampai sekarang itu nak beberapa percetakan nak nulis Allah malah diaga. Bahkan kalau zaman cilik nak nulis Quran wal yatalataf ditulis apa? Abang. Niku nggo ngenang mergo sebagian dari Utsman itu berjajaran teng napa? Mushaf. Sebab niku abang niku ora tidak satu celah nak digo nulis napa? Quran. Lan Quran Timur Tengah kata malah apa-apa Allah ditulis napa? Abang. Padahal untuk nulis kitab biasa abang ora oleh. Ngaji kok nggo pulpen. Ada belum termasuk ulama yang sering nganggo pulpen abang niku ono silsilah. Karena saya itu dengan sadar saya menggunakan, paham ya? Nah sampean pancen tepaan ora. Ora ono ilmune. Wis sampean bareng wis sangar ono ilmu. Apa tepak? Pak, ini benar saja. Sebab itu menurut saya pribadi, menurut saya khalifah paling sukses itu Sayyidina Utsman. Andai kan Quran tidak sukses ada standarnya, ini Qur'an Utsmani. Itu umat Islam nasibnya akan kayak Nasro. Ono Lukas, Matius, Bible, Barnabas, buah kono kabeh duwe ver. Jadi mulane sarane Kutib Al-Yamani adrikil ummah qabla ayyat taliku ikhtilaf al-yahud wan nas. Umat selamatkan kitab sucinya umat Islam sampai ngalami kaya kitab sucinya wong nas. Lah mulai dulu sahabat itu profesional all out. Gak gelem dia separuh-separuh. Jadi Sayyidina Utsman juga mana nek nulis juga undangan ora teko, diundang resepsi ora teko. Ora kados kiai sakniki. Sing ora tau sinau men resepsi. Jadi fatwa yang beloyo. Terus tidak tahqiqan nggih napa? Kula termasuk kiai sing terkenal diundang angel mun sak masuk sak Rembang. Beruang apa ngundang pidato kula ngundang kula. Gus wah nen. Tapi aku kancane tak rayu. Wadang yang pede mentang-mentang napa? Gus kula koncone jenengan masuk kajian dulu. Tenan ki ngaku kancaku. Nggih, ya tapi nak kanca ngel-ngelno yo. Kula kancane jenengan masuk rajinan dulu. Dene yo kancaku penggaweane ngel. Iku nak nganggo status kanca, nganggo status ngalim mbek bodho. Ngatur wong apa? Ngalim. Meneng kan? Karena sebenarnya saya bukan anti pidato enggak, yang pidato ya baik urusan derajat, urusan rezeki, urusan masing-masing. Kayak apa? Kalau sudah ada orang yang membidangi Quran secara serius, siapa sih yang mau sinau Ibnu Katsir, sinau kitab kasus kulon di Al-Midbas, kitab tafsir Ibnu Abbas, punya tafsir Ibnu Katsir. Kitab kulon cara didol kan butuh umur berluas. Lu siapa sih yang tertarik belajar tafsir kayak gitu? Misalnya aku aman resepsi terus, aman nekani undangan terus nak fatwa blogger. Sama seperti ilmu kedokteran. Misalnya orang yang di laboratorium, tengah peneliti undangan teko, kenduren teko, jebule kimiane wis kedaluar, juga nopo nggak mati. Jadi yang ramah itu ditugasno SPJ, tukang ramah itu soal tugas dhewe. Jadi orang-orang yang di depan, buat diarani public relation, apa pokoknya. Nah dokter ora usah ramah, dene pikir dia obat gudeg ku bendas beda. Ojo sampe nekani kundangan rumus gawe obat gudeg padha gawe obat ngel. Mergo ora tahu mikir napa seri. Jangan sampai ulama itu tidak belajar lagi kemudian kalau ditakoki ayat iki, empuh ya aku ora ora ketoke maknane ngene. Ketok iki lho. Lah ulama wae ketoke kemudian sing ora napa. Ulama itu harus belajar terus sehingga dia punya kepastian hukum. Kalau ulamanya sudah ada belajar repot. Cuma ditakoki pede. Ya nek ditakoki napa?
Sama seperti orang yang di laboratorium medis itu harus belajar terus. Dikombinasikan ini punya efek ini, kalau ini punya efek ini, kalau terapi ini punya efek ini, itu harus dipikir terus diuji coba terus. Coba tengah-tengah uji coba ditinggal undangan. Kalau ditanya, loh undangan rata korak berarti sombong. Aduh sombong timbang obat keliru mateni wong akeh. Paham ya? Aduh sombong timbang obat keliru mateni wong akeh. Sama ulama juga gitu. Ahmad bin Hanbal itu hampir celaka dalam fatwa. Gara-gara beliau kakean khusyuk, kakean wiridan. Jadi rata orang mikir, nganggur dia, kalau ilmu di istikharah, ilmu kan apa? Di istikharah. Nah Imam Syafi'i buat ilmu dipikir nanti budak. Dan nak mikir, itu terus keturun. Jadi Imam Syafi'i itu satu-satunya ulama sing ora tau tahajud. Lan ulama Syafi'i rata-rata kaya ulo ora tau napa. Imam Syafi'i itu kelakuane ngaten, penggaweane kan. Banyak kalau habis sholat Isya itu masuk rumah. Terus lungguh ning kursi malas. Jadi kursi malas iku ana tanah Imam Syafi'i senengane lungguh ning kursi napa? Ben nyekal kalau badhe. Ngoten. Wah, lagi keturun tangi meneh nyekal badhe. Ngoten. Lah Ahmad bin Hanbal itu tiap bengi itu salat maca Quran khatam. Khusuke apa ini Ahmad bin Hanbal. Dianggap bengi maca Quran apa? Khatam. Ketika ulama liya bangga ngipi ketemu Nabi Ahmad bin Hanbal itu satu-satunya ulama sing sering ngipi ketemu Allah. Jadi gak tanggung-tanggung ngipi ketemu Allah. Wah terkenal wali, makanya imam orang-orang Wahabi itu idolanya Ibnu Taimiyah. Ibnu Taimiyah idolanya Ahmad bin Hanbal. Khusuke apa? Suatu saat di depan umum Ahmad Hanbal nyucuk Imam Syafi'i. Nggih nyucuk sinten? Protes putri. Wah, aku ora ono wong khusyuk kaya abahku. Ya ora ono wong alim kaya abahku. Kok ngati nyucuk wong turang? Gak terima aja. Putrine gak terima. Suatu saat putrine ini minjem. Sirine opo Imam Syafi'i nganti dicucuk abahku. Bareng pinjem, yo ngoten pas ku kahku. Aku mundur Gugur meneh, kukar-kukur meneh, turu meneh. Terus ngelilir kukar-kukur meneh, ngoten tok. Suwunge diteni itu bareng wae salat subuh wudu, salat subuh damai. Wis ngoten tok. Sementara ndekne rabe apen salat terus. Disaiki wong kukar. Bar kukur turu. Lha niki kisah nyata. Wes itu protes. Apa ditakoni? Bah, kenapa engkau hormat Imam Syafi'i? Wong kelakuane ngoten. Lho kowe dari sapa? Kulo jam pirang-pirang dino. Pancet banget. Nah kadang-kadang kan mungkin pas sumpet itu mboten. Bedino nggih ngoten. Ya akhirnya lah apa sama dia lucune dene ora nyangka nek duwe guru sing mok ngene iku. Ya dene sudon. Nyangkane gurune ya akhir bengi ibadah. Akhirnya ditakokno ya Bapak. Sesuk diwarani. Nang ndang gurune ya Aba Abdillah akhbarat ni binti bi annaka tusolil isa sumatak ut sumatana musumatak ut sumatana mu itu kulon diceritani putri kula dari jenengan bersalat isya ya terus lungguh males turu tanginah dari Imam Syafi'i iya aku pirang-pirang dino ora iso turu aku mikir swidak telu masalah tak cek kemen keliran lah ini saya itu lagi ketemu sama apa jadi kira-kira ya orang tak ujute berlanjut wong swidak telu lagi kalem napa sebab itu Imam Syafi'i disebut bapak peneliti fikih disebut istiqra napa akhirnya nglahirno ilmu-ilmu sing bulat sing saiki dikaji ke buat masalah khet-khet Imam Syafi'i wae grono wedok ora menarik takon Mbak lu nak kerja bilang dino. Ono sing ya, kula sangang dino. Mbak. Ono apa lek kok terus? Pinten sangang dino nggih sangang dino. Nak Februari. Ya kadang 7 dino. Nak Maret ya kadang 6 dino. Ono wedok nek liwat. Terus rupane beda-beda apa Mbak? Duka ora tau ning kapan-kapan didelok mek kadane kula. Lho niku nyata lho. Lha sampeyan arep sanate kena apa bab itu bulet. Mulane saiki guru-guru khat yo rada mesum digambari kental ora. Nak kental mbek ora khilaf dimenangno sing kental. Kental batin mbek ora batin menang sing batin. Lha iku memang tapi ora ngajar bisa takok langsung masalah takok. Yo engko nak mbon ro jenengan sanjang kula. Iku ndok ngene. Dokter, kula niku khat ngeten kental boten kental otot 7 dino. Sing 4 dino kental sing 3 dino boten. Bulan kemudian namun 2 dino. Imam Syafi'i mulai mikir. Aksaru khatu piro
Sithik-sithik piro, aki-aki piro. Nak warnane beda-beda hukume khat apa istihar? Wah, kene Bang Sapi mulai duwe kok itu. Ketika wong wedok misalnya Januari iku khat 5 dino. Februari 7 dino. Januari, Februari, Maret 5 dino. Iku pas 7 dino dibalekno 5 dino anut hukum adat, apa tetep 7 dino dihitung napa? Hitung. Terus ditafsir. Jika kekuatan darahnya sama maka begini. Jika kekuatan darahnya tidak sama maka yang darah paling kuat dianggap khat, liyane dianggap napa? Istighfar. Ya wong mikir ngono kok iso turu piye? Maksudnya iki cerita lah wong mikir ngono kok iso turu. Haji ki ngoten jebule. Iki sing dilakoni Nabi sunat, iki sing rukun. Ora pusing iki. Misale sampean dadi kiai ora pusing iki. Kita ini kalau haji atau umroh, nah kalau sampean ora tau mikir kowe anu tok. Sampean ora kena dikek kias ya. Haji itu yang kita ketahui ya, kalau kita sebagai orang kebanyakan ngitung rukun haji kan gini. Ihram minal miqat. Ya ihram minal miqat. Padahal itu salah. Mestinya kalau orang profesional pakai kayak Imam Syafi'i ngitungnya, rukun haji itu ihram fakor. Orang minal miqat ihram fakor. Terus tawaf ifadah. Terus sa'i. Terus wukuf teng napa? Arafah niku saged diwolak-walik masalah tertib. Badhe niku ta'allum. Sudah itu saja rukun itu ihram, bukan minal miqat. Minal miqat itu wajib. Paham ya? Sehingga ulama membedakan haji itu kalau rukun sesuatu yang tidak bisa diganti dam, kalau wajib bisa diganti dam. Sehingga yang rukun hanya masalah ihramnya saja. Mikot napa? Wajib. Paham ini keruan. Lho wong mikir ngono kok kon iso. Paham ini bolak-balik cukukar. Maksud sama sudah hambal terus darane bolak-balik turune wong alim ibadah. Mergo keturun bar mikir. Nah ini yang saya ceritakan. Kenapa Ahmad bin Hanbal hampir kecelakaan karena beliau ulama lugu yang tidak pernah berpikir usul fikih. Dan kecelakaan ini akan bahaya ila yaumil qiyamah andai kan enggak diselamatkan Imam Syafi'i. Sehingga Ahmad bin Hanbal yang umurnya tidak beda jauh nganggap Imam Syafi'i sebagai guru. Ini ada satu kejadian. Ahmad bin Hanbal itu hampir tertarik sama pendapat-pendapat Khawarij. Ini ku Nabi nanti ngendikan la yaznizani hina yazni wa huwa mu'min wa la yasriku sarik hina yasrik wa huwa mu'min. Wong nak zina kuwi imane ilang. Wong nak nyolong kuwi imane ilang. Wong nak garong kuwi imane ilang. Jika wong Khawarij darani wong tau zina, tau nyolong, tau maling, hukume ora mukmin, dihukumi kafir. Nak hukume kafir halal darah. Iku ora ngrusak tatanan, macam ngoten ora ngrusak napa? Tatanan. Abang pernah tertarik mengatakan itu jenenge kafir. Berdasar hadis la yajzani dinaji wa nopo mo. Bareng dene darani kafir. Ketemu Imam Syafi'i. Digojlok Imam Syafi'i. Ya Ahmad. Cara kowe hukume apa? Yo kafir. Karuan dawuh Nabi wong Islam ora bakal dina, wong Islam ora bakal maling, wong Islam ora dadi garong. Nak ngakoni salah siji iku berarti dadi napa? Kafir. Imam Syafi'i takok. Fati ayyi shay'in yatubu ya Ahmad. Nak dene hukume kafir terus tobaté piye? Lha nambah oleh bidak kok enak. Ya tobaté kon sregep salat, kon sregep napa? Salat. Maksudnya gue ngakak-ngakak. Ya Ahmad, salatul kafir la tasihku. Salat wong kafir apa? Wong kafir sing kok kon salat. Wong kafir ora wajib salat. Terus sampeyan sadar lho iya. Aku ngukumi kafir kok tak hukumi wajib salat. Berarti di bawah kesadaranku yo darani cek mukmin. Buktine cek wajib salat. Semenjak niku ampun wae pok aku mles. Ya supaya dene nek urusan maknani fikih, istimbat fikih tak kok Imam Syafi'i. Semenjak itu secara kesejarahan dianggap Ahmad bin Hanbal murid Imam Syafi'i. Jadi cara ilmu ini sama sampai 10 orang kaya sampean mbek aku aja kan kakean. Itu parah. Dulu itu guru sama murid itu kacake ya loro siji. Jadi padha ngalime sehingga sampai ke pengarang kitab. Berhubung padha ngalime inilah dalam banyak hal Ahmad bin Hanbal ya beda dengan Imam Syafi'i. Sehingga penggemarnya Ahmad bin Hanbal tetap orang jadi Syafi'i ya, darani hamba. Iya, mergo ilmune udah undi. Cara kaca akeh orang arah dadi mazhab hamba. Kan gak mungkin misalnya sampai nyanyi mazhab kan betul mungkin. Mergo kaca akeh, tapi nak riyen Ahmad bin Hanbal kacake kan sithik. Sehingga penggemarnya beliau tetap
Gak gelem melok Syafi'i tapi ham. Nah, kebetulan mazhab Al-Hambal ini pula yang mengilhami Ibnu Taimiyah. Ibnu Taimiyah itu mentornya atau ulama idolanya Abdul Wahab. Sehingga rata-rata mazhab Wahabi itu afiliasinya ke Ibnu Taimiyah, kemudian ke Ahmad bin Hanbal. Ini gue cara ilmiah ini. Nah, cara politiknya ternyata ini kejadian ini. Nah, cara apa? Politiknya. Nah, cara ilmiah ben sampean ngerti. Terus sampean kudu ngerti pemaknaan Quran itu dimulai sangka istimbat. Ini contoh Malik bin Samman ngertos Quran terjaga. Suatu saat Imam Syafi'i itu menfatwakan jin. Wong itu oleh tayamum, nak ora ono banyu. Nggih. Wong oleh tayamum nak ora ono banyu. Tapi syaratnya saya tayamum nak ora ono banyu kudu bar golek. Nak ono dhuwur golek ning dhuwur, nak ono ngisor golek ning ngisor. Pokoke bar golek-golek. Setelah mencari-cari gak ketemu baru sah napa? Tayamum. Tidak bisa mentang-mentang nggak ada air kemudian langsung nopo. Imam Syafi'i disoal oleh Ahmad bin Hanbal. Kemana Imam Syafi'i bagaimana mungkin Anda mensyaratkan tolak dulu? Lampo, wis karuan ra ono banyu ning sekelilinge kok muni wajib golek banyu sik. Boleh langsung tayamum mawon. Imam Syafi'i apa jawabnya? Qala ta'ala falam tajidu ma'an. Jare pangeran nak ora entuk banyu. La yuqalu limal lam yatub lam yajid. Wong ora tau goleki, ora iso darani ora nemu, jenenge ra roh. Paham ya? Idla yuqalu limal lam yatlub lam yajid. Orang yang tidak pernah mencari-cari, bagaimana mungkin dihukumi ora nemu? Untuk diarani falam tajidu ma'an ora nemu, kudu tau golek golek. Tambah kagum Mas Muhammad, waras tenang kok Mas. Jadi dhisik ulama diakui dadi guru yen alim tenan. Lho ngono misale kundangan terus iki Mas niki. Lho boten ngerti wong kundangan. Artinya kalau yang ulama-ulama kan banyak ulama yang milih tertutup. Kalau menangi Mbak Fadol Senori, Mbak Demjati Pade Gelang. Terus dulu ulama-ulama buyut-buyut kula niku. Mbak buyut-buyut kula gane men sinau. Nah diundang tonggo-tonggo kundangan yen ya aku teko, tapi kok ora berlelo pemitu tapi aku tak mulai. Aku nak mandi wis cukup. Nak mandi wis napa? Cukup. Kalau dibuyut nih, ibu dia balik panas ini mungkin baca berung diundang tahlilan. Aku mau coba Laila di sana terus mulai. Iku nak mandi, iku cukup. Nak mandi napa? Cukup. Ya, dene wong alim kan dia pokoke rawuh yo aku teko. Bar melok ning arep nggih. Nggih mung. Ini tak tiru tadi kalau anggar waya ngaji tafsir mbok udan. Ya aku separo ya, tapi ini bagus. Jenengan sing ya tapi aku teko pertama tok terus mulai. Nggih gak apa-apa ya, mesti lagi tahlilan ya. Tiba ra teko. Enak terkenal ngalim mau kan siap ngalah. Iku sebetulnya nopo-nopo penting nopo? Ya, ya dibalik dongane sik ya. Ya ora umum lah. Daripada kula basa-basi mbek masyarakat kita beblok. Memang harus ada orang yang spesialis. Masa orang di laboratorium kon ramah-ramah terus. Ora rumus obatnya keliru. Sing tukang adol koran kudu ramah, tapi redaktor moto melo ramah, dia mencureng ning gone ruang redaksi. Jadi tidak bisa orang disamarata, disama napa? Lah Imam Syafi'i ngoten niku kukar. Manane dia aja. Topat. Ya ora iso terus turu, enggak iso nek tangine dipikir meneh. Engko ora iso napa? Turu. Ya sudah. Lha ora salat sunat qobliyah subuh boten. Molen tambah muangkel aneh. Ulama ora salat qobliyah, bareng tangi terus salat subuh. Ya ora gak terima. Ya jono, maksudnya anu bisa ngalime jono terus. Maksudnya niat anu ya napa? Ngalime. Wah anu nang wah turu. Wah. Kowe paling mikir utang. Atau mikir kecoba. Gusti, bojo kula kok ngoten kula eling niku. Ora iso turu mergo pikirane mesum nang sampean barang wis kadung salah. Wis kadung napa? Ini tak critakno. Jadi pendapat-pendapat khawarij yang cenderung ekstremis itu melahirkan bahaya dan mara bahaya ila yaumil qiyamah. Mergo darani wong mukmin sing dosa iku dianggap kafir, halal darah. Khawarij nglahirno tragedi besar. Karena nganggep Ali iku dosa, iku mateni balane Muawiyah. Muawiyah yo dosa mergo mateni balane Sayyidina Ali. Wong Khawarij mutusno Ali bin Muawiyah darahe halal.
Semenjak tradisi Khawarij yang khusuk mateni wong Islam, lahirlah tragedi-tragedi Timur Tengah. Kelompok Saddam ngalalo dare wong Kurdi. Wong Kurdi yo ngalalo dare wong Islam. Begitu juga kelompok teng Ikhwanul Muslimin teng Mesir. Lha iku tragedi sing dibeto Khawarij. Ahli sunnah sing diikuti NU, diikuti beberapa ulama seluruh dunia, termasuk Muhammadiyah itu masih kategori ahli sunnah. Wahabi ya masih kategori ahli sunnah. Itu berpendapat wong mukmin sing zina sing maling tetap hukume mukmin. Soal statusnya fasik, gento, itu ya iya, tapi tetap napa mukmin. Ya. Dengan status mukmin ini dia masih ada harapan dosane dilebur. Mergo nak salat durungi cek sah. Dengan sholat sah, ono harapan jadi kafar. Lainnya Ahmad Rambal kelirune kita tapi ya Ahmad, saya jadi kafir tuh berarti piye? Nggih sholat yang kayak apa? So, Imam Syafi'i ibu ngakak. Ya Ahmad, sholatul kafir latasiku wong kafir nak sholat orang apa? Apa taslim. Semenjak itu beliau dianggap muridnya sinten Imam Syafi'i. Orang terus ngaji terus kok dinan kula mboten. Ora rohmakno dadi rohmakno mboten niku fatal lah niku napa. Mau niku mau perbandingan adu mazhab, dene sampe Mas Sapi nggih debat. Kadang ambal nggih mboten taslim. Cuma secara umum atau menang dene debat Imam Sapi mboten nate napa. Mergo sampe neliti tenan. Mulane ulama paling pornografi Imam Sapi wong wedok liwat niku kadang nganti beliau ning pasar. Ngenteni wong wedok-wedok sik takon, tak ketul gerang dina. Mulane dene ulama lanang karangane lucu. Takon lagi kuwi ora lucu. Aki-aki set mulai dino paling sidik sak kecerotan rata-rata 6 dino. Ulama nang aran ngono kuwi. Iki baru kae sange senenge ilmu nganti peneliti. Terus juga Imam Nawawi dino ulama di sana. Yo termasuk ngitung falak, ngitung macam-macam. Lah kita sekarang yang mazhab Syafi'i iku wis anut ijtihad sinten Imam Syafi'i. Nek kuwi ijtihad yo kadang nakal. Ini yang enggak diikuti Ahmad bin Hanbal. Yang nakal ini. Pangeran kan dawuh wamsahu biru usikum. Siram niku nak wudu basuh, nggih siram nak wudu basuh. Ahmad bin Hanbal karena sanad mutasil dari Nabi itu kalau basuh begini, semua sirah dia berpendapat kudu semua nopo sirah. Imam Syafi'i boten. Nah, sirah nggo jawel atau jenenge demak sirah. Sithik lah ya wis sah. Sirah wis sirah. Mulane wong Syafi'i santri-santri rak ngene tok usah perkara titik lawas napa. Imam Syafi'i nakalan deh, nak pendapat bareng dibantah ini. Wong poso iku batal nak mangan. Iku kudu sak piring teh apa sak upa wis batal. Ya ora apa sak upa wis batal ya padha ku sithik ya wis sirah. Padha misale rugen. Jawil bojone wong mbek nyekel padha wae. Bojone wong kok cekal cep ya tersinggung, mbok jawil nggih napa? Tersinggung. Kenapa anggere mazhab Ahmad mboten jawil tok, mboten napa-napa kan ra iso. Jadi gak tau menang. Jadi Imam Syafi'i itu pendapatnya kadang nakal tapi ora tau kalah deh, paham? Sithik lah gitu. Sirah. Gak tau bener Imam Syafi'i masalah berpendapat, tapi ra kena disalahno. Mulane Syafi'i nak wudu jual jawil, sithik lah gitu napa? Sirah. Tapi wong sepakat nak sunah Nabi niku isti'abur roksi kabeh napa? Iya. Ini iku mau sapi iki alasane. Wong poso iku batal sebab mangan. Iku bisa piring ter apa sak upa wis batal. Wong salat iku batal nak mangan. Sak puluhan apa ngenteni sak piring batal. Mus Muhammad malah taslim. Wes melane malah lalu fikih dene harus sinten. Tapi nak tasawuf itu khusus Ahmad bin Hanbal. Ya khusus itu amat. Masa ini bukan khusus, tiang itu biasa. Bodoni Khalifah ini minggat ke Mesir gara-gara bodoni Khalifah. Jadi kalau ceritani ben barokah ulama. Sak muse Harun Rasid kabundut niku Irak. Imam Syafi'i mangkene teng Baghdad, teng Budi Baghdad. Terus Abdul Qadir mangkene cuma sepuh Imam Syafi'i. Abdul Qadir itu sekitar tahun 500 berapa? Setelah Imam Ghazali, Imam Syafi'i itu lahir tahun 150, kabudute 204. Lagi lahir 150, kabudute kita 204. Khalifah Ma'mun itu nganggep wong Islam itu terbelakang.
Wong Islam wis kuno-kuno senane wiridan, senane ning kuburan nganggep terbelakang. Sehingga Khalifah Makmun gak ada ide orang Islam kudu baca kitab barat. Sehingga beliau mengimpor kitab-kitab saking Yunani diterjemahkan ke bahasa Arab. Ini disebut Baitul Makmun, Baitul Hikmah. Di pertama kali orang Islam gawe perpustakaan jeneng Khalifah Makmun. Karena terjemahan dari Yunani tentu banyak filsafat-filsafat Yunani yang banyak kan bertentangan dengan Islam. Rata-rata ulama menentang, termasuk Imam Syafi'i, Ahmad bin. Lah ulama menentang mergo nyakral Quran iki dibalik teng Quran. Nyakral napa? Quran iki yo tekeli yo imani, tapi kowe namanane aja letterlek, namane letterlek dadi jumut. Wae model kampus-kampus model jumut terus stagnasi, mari macet. Wah, Khalifah Makmun nggih prahara, nang ngono Quran darani makhluk wae ben kena ditekak-tekuk, ben kena dimodifikasi. Paham ya? Khalifah Makmun lewat ultimatum sak irat kondarani Quran makhluk. Dene tujuannya ya Quran tetap pegangan, tapi dengan divonis makhluk ora kena dikorting, kena diskor. Jenenge darani makhluk kan kena ditekak-tekuk, kena diakali lah kamane. Dia tetap pegangan Islam tapi kena diakal. Wah, hampir mentang mati-matian. Wabe ulama ulama bertimbali. Di depan umum, di corotan ini, di depan kepolisian, di depan militer, dia presiden. Ya Ahmad, mata kunusil Quran. Menurut kamu Quran itu gimana? Dijaga apa gitu? Al-Quran kalamu. Quran itu ya kalamu. Qadimun am hadisun. Ya qadimun. Ya tapi kan suara kertas macam-macam masuk barani qadim. Pokoke kalamu qadim. Aku ra muni mushaf, pokoke kalamu napa? Qadim. Quran ya napa? Qadim. Pondarane hadis ora gelem-gelem tenan. Karena Khalifah Makmun kuwasa dicekel cek di penjara. Yang penjara dituduhi jenenge apa? Dianggap pemberontak, wani presiden. Nah, ini cerita Imam Syafi'i ya ono bediki ono nakali, tapi ono nakali ulama. Sampai niru ya ora apa-apa ngerti sak ulama. Bareng ulama do di penjara Imam Syafi'i meriang, waduh. Giliran aku diceluk, nak lugu melok di penjara. Imam Syafi'i diceluk. Cara sakniki diinterogasi ya Abdillah ya. Menurut kamu Quran qadim atau hadis? Sampai gini yang terkenal gawe tauriyah. Al-Quran wa Taurat wa Zabur wal Injil kullu hadhihi hawadits. Taurat, Injil, Zabur pokoknya kabeh kullu hadhihi hawadits. Penggemar Imam Syafi'i kecewa. Ternyata ulama sing dibangga-banggakan gledek darani Quran Zabur napa hadis. Tapi ngakali kan takok bebas ini. Mergo dianggap sependapat dengan Khalifah karena takut murid-murid itu, coba jadi kan udaran Quran hadis. Kalau sama orang duit tu, aku tak dulu tanganku, maksudnya tanganku sing hadis surah Quran. Jadi ini kulu hadi apa hadis. Jadi kulu hadi dia ini dulu tangan ni. Kabeh iki ku hadis. Maksudku tanganku surah Quran. Maksudku ya tanganku itu. Kalau mau sih bocor nafsiri itu. Tapi dia ini sesuai kan? Ya bodoh dia pisan pindu. Sesuai kan kona. Sadar gak aman pindah ning Mas. Dadi yo mulane ngomong Syafi'i do seneng politik. Kiai-kiai Syafi'i seneng napa? Gara-gara iki Imam Syafi'i iki napa? Rame sambal kuru ning penjara nih. Dibebas terus kabudut dene perkara ning penjara men disik. Mulane kesaksian putrane Ahmad bin Hanbal, mata abi bi asari siyat zaman al-Ma'mun. Zaman al-Misbah. Bapakku mati tetap bekas siksaan zaman Khalifah sinten. Nah niku baru kae Quran. Quran itu terjaga. Sebab niku Ahmad bin Hanbal direwangi di penjara sampai kabundut. Akhirnya Irak revolusi. Ulama-ulama revolusi Khalifah Makmun diwanti-wanti aja ngotak ngatek Quran. Quran kudu tetep darani qadim. Darani napa? Qadim. Jadi sawise duwe korban jadi ku Ahmad bin Hanbal. Khalifah Makmun gak populer, dianggap wong sing ngawur. Dianggap wong sing napa? Ini kalau cerita ini, ya, jadi dulu wong sing siap jadi martir Quran mulai Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu ngantos dugi saya Sinten Ahmad. Imam Syafi'i milih minggat. Alasannya gampang deh. Ya bener ning Irak kesatria ra minggat. Tapi nak mati malah iso ngembangno Quran, atuk minggat nah tetep iso ngembangno napa? Kira dene ning Mesir juga mazhab. Dasar nasib apa dari mazhab ning Baghdad jaga qadim
Ning Mesir dianggap kaul jadi menangan ae. Jadi ning wong alim ning ndi ada tetep wong alim. Misalnya koyo ulo urip ning ndi tetep darani ngalim, nek ngalim standar ning ndi kan ngalim. Nek kowe kan ngenteni ning desa terbelakang. Misalnya kompetisi ning Rembang Kuala, Moro Gunung Kidul, cek Kuala Irian Jaya ya. Mau iku mesti ngalim sampean nek ngendi. Kulo kanca kulo kok atas sing yai ning Irian Jaya. Lho, kenapa ada ning Jawa ya habis. Ning ketuan kulo kenalane Pangdam gubernur. Lho kok iso kenal gubernur? Biasa ulama itu umaro, gubernur makili umaro, aku makili ulama. Jadi levelku ulama provinsi, tapi ya provinsi Irian. Saleh ning Rembang kok RT rantenge ra kayu. Isane tenang, jadi dia gede Irian Jaya. Pancane Pangdam, mergo dekne dianggap kiai level provinsi. Dolan mbek kula sak pesawat mbek Pangdam. Mungkin aku tinggal ini Pangdam kunjungan di Surabaya, kalau nak sempat tuan jenengan Pangdam macam apa? Saya kenal Pangdam, kiai provinsi. Atau mereka kiai apa? Apa? Cara kalau fair, cara kalau daripada miai kompetisi gak kuat. Imam Syafi'i gitu, beliau di Irak itu kuat, alim. Ketika di Mesir yang pertama diuji, 100 lama Mesir, ya tetap unggul, fatwa. Nanti kabudut terbudi. Jadi Quran itu beberapa kali diusik keasliannya, diotak-atik justru sebagian itu oleh orang Islam sendiri. Jadi Khalifah Ma'mun nanti mendorong umat Islam disuruh meyakini apa? Makhluk hadis. Dan efek dari dihadiskan tentu dianggap gak sah. Dan itu awal wong saenake dhewe tentang Quran. Dan itu bahaya. Dan itu apa? Ane pasal takawul lazim wonten napa jaminan inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu ya artinya meskipun misalnya secara cetakan tuh ada missing font atau ada dropping istilah ada yang benar kayak dulu ketika dicetak di Jerman di Jepang zaman standar dulu ya dalam sebenarnya paham ya terus niki apa ngaji niki kula niati karena ayat ini populer sekali inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidun. Mun terus mau. Walau janalan teman-teman gawe sapa ingsun pisamai ing dalam langit. Ingsun gawe burujan ing pira-pira bukit. Burut niku tempat nggih burut kan mawon. Isnai acara tegese rolas. Alhamdulillah rupane burut hamal wa taur wal jauza wa saraton wal asad wa sumbulan ora pati mana ni nama. Wal mizan wal aqrab wal qawas wal jadi wa daw wal qut. Wa ya utawi burut isnai acara ku mana dirul kawakib asabah. Yaiku nggon peredarane bintang kang 7, asayarah kang mlaku terus. Walahu al-marih, siji marih, walahu alhamdulillah. Marih ku peredarane kambal wal aqrab wa zahra, walaha at-taur wal mizan, wa atarid walahu al-jauza wa sumbula, wal qamar walahu as-saraton, wa syamsu walaha al-asad, wal mustara walahu al-qaus wal qut, wa zuhal walahu al-jadi wa dalab. Wa zayyana lan gawe pepaes ingsun ha ing kawakib bil kawakib tikse kelan pira-pira perbintangan linadzina kedhe wong sing ningali kabeh wa hafidna lan jaga sapa ingsun ha ing ikilah kawakib utawa ing sama bisu iklan pira-pira bintang mingkuli setane saking saben-saben setan rojimen kang dirajam marjumen kesingkang setan illa manis tarokosama lakin man istarokosama tapi ini utai setan kang nyolong asama ing catatan aras. Setan yang berusaha mencuri catatan ning Lauh Mahfuz. Khotfahu tegese ing nyadap catatan ning langit. Jadi mulai dhisik setan wis cerdas ana sadap penyadap. Nak setan kepengin nyadap informasi ning langit, iku terus faat baru mongko ngantem ku ing setan apa sihabun apa lintang mubinun kang jelas. Nak cara kiye kuno niku setan ku nek munggah ning langit nyadap aras iku diantem lintang. Diantem lintang terus setan itu jadi gubi, jadi goblok idiot. Pas idiot itu jadi gerdu, jadi apa? Ini jadi kayak gilan, terbatara gilan itu ger. Nah kenapa gerdu kok goblok? Orang goblok piye? Wong malu ya, kayak hotel akeh. Senengane ning bambu, ning pring-pring. Bambu rak hewan sing berduri pinggire WC. Gerdu senengane ndelik ning wit napa? Bambu, ning wit pring. Wit pring ora akeh rine pinggir WC. Mereka wis gubuk, gak dia pertimbang. Delek ini kok gak kenang, dene padha setane wae lho. Berarti kedua goblok-gobloke makhluk. Mergo setan sing nyadap Lauh Mahfuz diantem napa?
lintang. Iku terus uteke semper. Jadi ideal. Saking ideal wong dene iku duwe tempat persembunyian ning WC. Yo delik kamar tamu ayo kena bersih to steril. Wong delik kok ning napa? Lho golek wit sing apik akeh, wit-wit hias tak luwih indah. Golek wit pring sing durinya banyak. Yo ora ono wae ning duit duran ayo kena. Mergo wis goblok. Iki ono ulama sing tukang bakat gerdu yo. Kulo ya nate cara kita buhilan bab gerdu. Ulama yo lucu-lucu. Wonten ulama sing aran kitab Al-Jan wal Marjan, spesial ngelola alam jin. Dadi ono ulama kepiyae memanage dihadap napa? Wae carane nernak napa? Kulo niku ulama ilmu apa duwe. Cuma kulo ya ora bakat dukun wae, tapi nek ilmune duwe. Lan kulo nak diintimidasi dukun nggih tenang mawon, cara ilmu kathah masalah. Cuma sing alim kados kulo ya ora usah napa? Dukun. Malah ora mesti mulang jalan. Kabeh malah napa? Dukun. Jane iki gak ada ilmu nek muga di kitab bulan bab gerdu. Yo ulama sing aran kitab Al-Jan wal Marjan. Bab nerangno alam napa? Ora kaya kanca kula, wong dijade gurune dihadam jin, maca surat jin ping 9 ning masjid dhewe. Bareng lagi ping 3 juga dirotiku anjing buka dhewe angin buat melaju gitu. Wah, kesajane wis mandi. Tapi seru. Wis gak didoakan mata-mata. Nanti bareng mati malah apa? Ya tak kene ora yang mesti dhewe jin dapat tiba. Panjenengan santri yo ada yo kok ono wong spesial dikadep napa? Mau perkara ini jin ini so gendam, nyolong rokok, nyolong wae malah rugi, lalu suka terus nyolong, apa dikadem apa? Terus lerane ku mesti murah, mau nyolong rokok, kalau kok nyolong bintang film malah ber, mana anda, iku bukti nak selerane wis keliru, selerane wis nopo, untuk naik telek, di selera yo keliru, ya omong, wis haram keliru. Kalau nanti dinyak wartawan nanti kalau ngaji tinggi tong tinggi. Mak mazhab Syafi'i itu membekas betul ya di Indonesia ini. Nah, kamu kok tahu ya maling kabeh mazhabnya napa? Syafi'i. Kodene ku trauma. Kan ya banyak kados tiang duwe bulus. Ya banyak seorang duwe rumatan napa terus penyu gitu. Tapi maling-maling itu bermazhab Syafi'i. Dia ngerti nak bulus haram. Sing dicolong tetep wedhus. Mergo bulus ane malih sampean pokoke nek duwe kewan, misale sampean duwe ula tancak gubudi. Daginge kan kuat. Ula piton iki daginge ora ora dicolong. Mergo ula niku cara mazhab Syafi'i. Jadi colong wedhus mergo napa? Dadi maling lah iku bermazhab napa? Syafi'i. Umpama dekne mazhab Maliki ula lah ya dicolong mergo cara Imam Malik ula niku nek kula nate dinyak wartawan. Imam Syafi'i itu populer betul Bapak di Indonesia. Tekan maling lho mazhabe napa? Gak gelem nek nyolong orang piton. Mergo napa? Lho gagak niku kan banyak orang koleksi. Teng bondir ngerti ilang yo kita modus gagak gak ilang. Mergo napa? Ketek yo ora ilang mergo napa? Haram. Padahal cara Imam Malik liyane celeng, liyane disebut Quran kan halal. Itu betapa populernya cinta Imam Syafi'i. Dan itu nyata, itu yang cerita saya wartawan Republika, dia itu meliput kerusuhan Mei zaman 98-40 yang saya Pak Harton. Wonten yang Madura yang ngolong, ketemu podo nyolong, sitok daging asus, sitok daging sapi. Semua Madura tetap nyati. Milik saya halal daging sapi. Milik kamu daging aja haram. Oh podo-podo ada colongan kalau sitok halal. Ustaz tanam nih, magap napa? Sapi. Milik saya halal ini sapi di daging napa? Colongan kok. Amer muni milik saya napa? Halal. Repot banget. Saking populernya napa? Nggak tahu sih. Paham ya? Terus kedua niku. Nah dari kitab-kitab kuno niku, napa? Setan sing ingin menyadap loh makhluk. Niku bareng diantem lintang terus jadi godok. Jadi napa? Idiot. Bareng dadi idiot, delik ning gone pre. Sing pinggire wis goblok, wis gak dhewe itu. Anjing delik ning gudang-gudang makanan kan ya akeh. Moluak pejajan. Gone res.
Mana kuat kok. Neng pring juga kali ini kemproh. Engko wis napa? Goblok. Paham. Wal ardolan ing bumi. Fa'at ba'hu sihabun mubin. Kau kabun tegese lintang yudi urang padang apa lintang. Wa yuriku lan iso ngobong apa lintang hu ing setan. Lah niki awis kibu to iso borongi apa lintang hu ing setan. Lah sing kaul terakhir niki sing dinut Imam Suyuti. Au yuk biru utawa goblokno. Dadi ora nganti mati tapi dadi goblok ini ya wau dadi telmi ini. Au yuk biru utawa goblokno apa lintang hu ing setan. Terus kedua wal ardolan ing bumi macet naha gelar ingsun ha ing arep basar nah tegese gelar ingsun ha ing arep wal penalan ngibano ingsun ha ing arep wal penalan masang ingsun dia ing dalam arep rawasi ing pira-pira gunung jibalan ing pira-pira gunung sawah ditakang pupuh-pupuh kabeh li ala tataharroka supaya ora gerak apa iki lah bumi bi ahliha ing ahline bumi to kelawan ahline bumi penduduk bumi wa ambat nalan nukono ingsun dia ing dalam arep ngkuli sait sangi saben-saben perkara mauzunen kang terukur maklumin tegese ingkang terukur mukot daren kang wis den tentono to maklumin ingkang dibatasi wis dimaklumi diketahui ukurannya mukot daren kang den kira-kirano to kang den pastekno to mukot daren kang den kira-kirano kelawan tepat maksud mukot daren kang den kira-kirano kelawan tepat wajana lan gawe sapa ingsun dia lakum krana sira kabeh to manfaat kedue sira kabeh dia ing dalam arat ma'aisha ing pira-pira penguripan Bila iklan yakminati mari sing pira-pira buah wal kububi lan pira-pira bebijian. Wajah lan gawe sapa ingsun laku manfaat kedue sira kabeh. Man ing wong langsung kang ora ana sira kabeh laku maring manipira rezekina kelawan ngekeki rezeki kabeh. Kowe iku tak kei wong sing kowe dhewe ora nanggung rezekine iku minal abi disang pira-pira budak wadawa bilan pira-pira kewan rumangkang wal anami lan raja kaya cara piye iki kuna maknane raja kaya. Fa inna ma yarzuquhum wa wong pas ngene maringi rezeki ing kabeh sapa Allah. Wa min sa'anan ora ana te perkara iku illa indana utama iku zaidatun. In utaimin iku zaidatun zaidah. Illa indana kecuali ana ing sanding ingsun khazain utawi khazanah isa. Tidak ada sesuatu kecuali aku sendirilah yang menjaga itu semua. Sing ngatur rezekine. Mafatihu khazaini tegese kunci-kunci khazanah rezekine isa. Wa manunazilu lan ora nurono ingsun. Wa manunazilu lan ora nurono ingsun bu ing isa utawa bu ing rezeki illa biqadarin kecuali kelawan kadar kelawan ukuran maklumin kang wis den tentono ala hasabil masalihi sesuai kadar-kadar kemaslahatan wal barakah.